Pak Kanak. Iki ke ceritane ngarit apa babat? Musim kemarau ya ngene iki. Sekere babat. Om Teguh. Entuk salam mbuh kok sapa? Sip. Besok iki apa rek jenenge. Enak lali aku. Mbak sing komen niki kok. Salam buat Om Teguh, Pak Teguh ngono kok. Manuk wari kok apa? Paling. Mungkin kah apa? Iya, kemarin tuh bilang salam buat Pak Teguh. Pas konten di situ, dijeruk-jeruk. Iki ngaret tenanan apa kok babat? Tapi lur karone. Yo, karo-karone. Ini kan gone kok yo. Yang baca ke orang sing ngerti. Teh. Ndak kaya ngene. Ini carane. Tapi yo apik ya suket yo. Nek aku tak gulungin nek anu kuwi bendeng kuwi. Man. Iki bekas timun to. Betul kabeh apik kuat sak. Lah wedhusmu sik piro? Pitu. 6 hari siji lawe. Gabak ya? Itu nari. Lanang iki. Apa nang ngono? Ya lek saki wis sunat. Hah? Lek saki wis sunat. Ya mau wae kok. Oh, enggak kek kok. Ya paling lek wis teko pirang sasi ngono paling. Paling sekalian iki kah apa? Sekalian bar sunat paling heeh. Lah ya sekalian bar sunat sekalian akeh kok ngono paling. Meh apa? Mbuh. Iki kan nandur timona Pak sampean? Nandur ora payu rasa-rasa nandur ya. Justru biasanya iki kadang-kadang iki lek pas ndak payu iki langsung kok iki payu wek. Ya saiki 200. Lah yo makane kuwi lah ngono kuwi. Pokoknya giliran ora enak ya wis ngono kuwi. Iki sawahe, Bos. Sawahe iki. Iki lah mumpuk kapan, Pak? Telung dino. Ki musim gulung daun nek ya. Ini tak semprot iki. Ambil sekalian nyemprot suket. Iya, campuri. Ya langsung tak coba nyuwek yang mateng ngono. Panggang ndak iso Pak sengetan banyu. Ora iso deh. Lah kelo wis tak parane rono terus ngedik kapan nge. Tas mupuk tok langsung tak parane rono ndak mampu. Wes mubuk. Yo kae tak gawane setengah sak kae. Iya. Yo kae langsung tak joki banyu tapi mangga ndak mampu ngono aja. Mampu iki. Kecuali nek mau blonggone loro. Ndek Gedene rono kabeh yo iso. wis kebiablasan paling. 12 barang mereka. Doae. Jan. Ya, Pak. Orang kerja kamu syuting-syuting. Kerja bareng kok jam 6 kok. Wis rampung kok. Biasanya iki lorong rampung banu kok lembur iso. Apa ya rampung sama remblane mau. Lawang piro? 10 kah? Wong akeh. Mau 10. Ora rampung jatahe wong Rolas. wong 12 oleh separo. Yang setengah hektar iki cukure wong 12 apa ora yo? Dicek sik tapi. Oh, dulu. Ora kerja Pak Diken. Enggak. Lah kok yo robar nggon koperasine kan. Arah koperasi ibu. Besok anak-anakmu kan
main bulu tangkis ning jero kono. Biar wadah opo kayak harapan kayak gini. Lah besok anakmu kon main bulu tangkis ka futsal ka ning jero kono. Alah. Nanti ya. Kene. Iya toh, Is cocok wi. bikin lapangan futsal atau bulu tangkis. Ini yang muda ini mana? Tidak ada kah? Tidak ada. Tua semua. Is begitu itu kok. Giliran murah. Panen ora iku? Iya. Iki kok kaya giliran wayah panen udan terus. Gek gabae tukul wes pokoke cocok. Aduh. Wis ngene iki pokoke. Aku ndelok nggone lapang walu ujung pandange Bro, akeh. kaya ditampak. Bareng sik. Sesok neh. Cocok ini guys, multifungsi bos, bisa buat kasih makan kambing, sapi, bedengannya bersih. Yo, sekarang ya kok kene. Oke. Kono mbuh kene sapa ae. Mancing apa ora? Suwe waran. Tak burunge poso kae. Kene 2 tahun. Iki wis sing mancing terus tapi melo prau. Tahu? Beh, lah yo pol-pol kan. Pulbok jatahe iki. Aku boleh ngono ya. Enak. Bon putih asline lumayan gede. Pokoke langsung digayo. Ya emang yo harus dipateni. Tapi ini ngono iki. Makanya. Iya. Tapi ini nggak tahu sak ora supri iki. Iki normal iki. Iki nek aku tak juga nek kok gigile pangkar dino kok. 14. Tapi tenan ning golek ora kena udan kok piro yo amblas satune sing ngono. Iya. Bae ning belum sugar nang endi. Sing kono. Ngaku ya sing paling kok sing stugel-stugel kedok ae. Iso 14 ngono ya. Dene umlah kepanggil lho yo ora tembus sing mangga sing pojok ngisor iki. Kan kursa kedok sebagian lor to. Iya mulane yo ora teko nggonku kuwi mangga. Yo mek teko kene iki. Kayak kasep awal. Iya. Nah, awal kan ndang gilep ora meresap terlalu. Pak Ropo mau ngene tandu banyu di sini gong iki ngene kabeh garing. Gantian di sini kan kene nyilih nek margo rukun kae to. Dan ngono ngelep rono. Karena sanene kabeh garing. Iki kono kok ya enek lho tak beda-bedane sebagatno. Aku berapa kulit lagi? Nasib dia nyapa ya. Ya, Setengah hektar ya. setengah kuat. Aku itu orang pernah kulit lagi. Ini kalau waktu itu sih rotes menggunakan pena. Nggak kok nanti pucuk samping ngatman lep ada. Wujudnya lap, Ngatman lep, ini sama ikat banjir dhewe. aku terima pergi. Udah buangan arep mengundi. Tapi suket ya pol. Suket saiki Suket pol. mupuk suket iki. Nek kok tak semprot ora wani. Iya, blas. Nek kepengin tak amboni obat itu, apa jenenge? Sekalian iki nyemprot burung daun. Sapi. Iya, burung. Ngerti stokne mari apa ya kowe mbiyen iki? Lah mbiyen ki mari. Apa gulung daun? Heeh. Gulung daun yang penting mbok pupuk lho mari. Nah, ini mari dhewe. Lah ya wingi ki mari dhewe. Lah wong tuh heran. Lek ngono kena gulung daun wis tak tokne, tak ajar pupuk ini. Pupuk reaksi yo hilang. Wih, bisa hilang ya, Lek. Ini apa ya saya Kan langsung mesti dipangan kuwi kan langsung wis garing langsung ganti godhong katanya. Heeh. Lah sing etan itu sapa kaya disebar. Ini yo. Panut iki. Apa ning sebar iki? Suket teh.
Pari itu model kayak disebar. Pukulan kuwi. Hah? Pukulan kuwi. Tandur mesin kuwi. Diantor. Kok ngerti ku mau kaya disebar, disebar arang-arang. Emang pukulan iki akeh banget iki. Sing asli disebar malah gone sapa kae? Anu, Erupsi. Muapi ngono. Ini nggih mesin kalau nyebar ini. Ora. Mari nanti sebar lagi. Aku rencana ngono kan dhisik. Cuman tak bibitnya tak pel apa ya? ah malah irit. Mosok. Irit. Iki kita yo masane kan arang-arang ngono kae. Ojo terlalu kayak Nasrudin ini terlalu kerep kayak gini. Piye lah nyebar? Malah sebar kayak sebar kayak mupuk ngono lho. Ukur ngono. Jadi pari dikom, dintas wis tikel-tikel ngono to. Tapi aja nyebarnya pas musim hujan. Nyebar musim hujan ya mupuk kabeh. Numpuk. Lek merah oke memang. Jadi ngono. Ya. Tapi tiga lego apa? Jelas. Nasrudin kayak tapi wis ketutup. Ketutup loh. Mana siji mana langsung makan. Akate wani ngelongi boleh. Tapi kaca pirang dino ngono ya karo ngambur. Wong ngambur je ya kudu nyebar. Oh, Kan bareng dong. Bareng. Aku ngene anu kae asline ser ngono, Pak. Pengen iki. tapi dia langsung surat pindah ke pantas langsung lemu. Langsung lemu. Berarti ning kene yo enek bane sing ngecakne kuwi. Iya. Ya lah dhisik si sapa lidi kaya ngono. Tapi lidi dia anu kan pas musim hujan to. Umpuk kabeh ning pinggiran. Ya kuwi kelemahan. Ya sisa semprot-semprot bekas rapat ini. Anggo anu prawo. Tarik ngono kae. Bolongi to. Ini pot ijer kayak gini. Ha iya, enak kaya. Ora diambur ngono kae wis jur-jur ngono diangkat ngapuk ngono. Berangkat lagi. Ya. Mana Rika? Mana Rika? Ada. Saya mati kok boy. Jago iki tujuane penak. Jago. Nah, ini pengen jago iki. Ate wong kene jago iki. Nanti sak hektar lho saya. Modele ora akeh. Apa jago? Heeh. Lah saiki rek koyo 7.000 8.000 mesti lho. Sama lek koyo mesti kok sak mono lho. Modele lho ora. Modal paling kan modal pertama. Saya karena pirang kilo ya. Ya makane kuwi tapi kan yo asite lumayan. Padha pari Pak engko le. Malah sosok akeh jago. Malah oke wong anu untung wong darat sini. Tapi nek kaya musim darat kayak tomat yo. Bonyo. Jago aku lek ora duwe lahan. Jagung yo padha enak musim kaya ngene iki. Ngelinting-linting. Iki sing pas musim jemur. Ya, Yo mlapang mangkane cocok wis panen jagung hari jemur garing ngene tadi. Ini ki jagung iki. Ya apa sing bendina tidak ning sarga iki? Lombok. Lombok apa? Lombok itu. Kaya tincam-cene dhisik kae. Iya. Kok nek katanya ora 10 kilo, 20 pas akan ya. 10 kilo. Pira saiki lombok iki? 40. 40. Beh. Yang guyu lek ngono iki. Yes 400. Dinge. Era pertama ding, dinginan ya, ana pira? 20 kilo nih. Dulu. Kamu tayar mata ora ada hujan. Najak ya irami terus. Baca iki. Ampun aja kalian nanti. Hubungan kono. Kan dhuwur anu to pengairane to. Oh, Nggo ember terus. Bendino kuwi. Oleh pirang bedeng sesuk ganti meneh. itu ora iso nek dibendung ngono ya. Ora iso dhuwur pengairane. Kalau lompok ya medun tapi kan ora santai sebelah. Enggak pakai. Nari padha alam mbok dhewe 40. Pira lombok iki? Tenan. 40 nari. Malah. Ya, lumayan, Bapak.
Jelek kaya kriting iki rega 20.000 kae ya isih Oleh. isih Sing penting panen itu. ya kuwi Nah dalam hektaran yo Iya. aja njikuk wong akeh-akeh entek nggo bayari. saiki bayari Tapi malah nek selama itu sekali ngerahane 3 kintal ngono Nah. ya sih. Tapi nek kur 15 kilo 20 kilo wis pasang apa coba coba pernah nari ya. ayo Sing mulai kan nari. Oh, malah kayak pasang jaring anu klengkeng koyo kayak iki. Oh iya wis ora aman. Kayak klengkeng kayak iki. Apa klengkeng? Klengkeng kayak iki. kayak klengkeng ya cuma jawab apa wae ra kayak gini kok tapi pentil Pentil koyo. Lah omahe cek semene-mene entek. Klengkeng apa kan masalah? Sing gedhe. Iya. Gede ora ada banyune belas kaya rambutan iki lho. Padha nggonku sing ngarep kae gede-gede. Lho to. Dari banyune. Ora enak. Iya. Nak nggone nasib cilik-cilik anu apa model kaya londir ngono. Iya. Iya model Joko berarti. Aku lepas teri to Bi. Rambut apa klengkengnya bu. Sing cilik-cilik. Nek Joko to. Gede nek Sing Joko gede. iki. Kok iso gede-gede kok semene-mene kok. Gede baru iki. tapi wae akeh apa ora Pol. lek koyo ngene sapa ya ngene Aris. ngene iya ngene umit barang kan Iya. gua dikit cuman wae sithik ya Nak nggonku pol wae. yo kandel Kandel. Andre kayak rambutan wae lho. Rambutan sing. Oh ya ora sempat nganti tuwek. larang Kok- kan sing iki Lah aku kok apa sempat ngedol. Tapi Joko ya sempat kadang 30 kilo barang lho. yo kan Iya. Aku sing batas baju kae. Ya tak rubuti ami sak. Ya wis ora pernah nganu ngedol. Ku anak-anake sing Walah. Terus aku kalong. yo kalong gak ireng ya. yo kuwi sik bermanfaat Iya. sesek Cuma lebih pangan. oh Kalau sudah sudah matang tidak tahu aku. Boleh sing gede-gede ya. Mantu yo anake kabeh putu ya lah. Kalau kena kan sampean bilang kita kayak gitu. Telu sing sitai rong Gede nih. Dan nasibnya terlalu berjuang lagi. cilik, tipe sing cilik. Nasibnya. aku sing ngrasakne neh iki lengkeng kaya ngene so Kak Wawan iki iki piye iki rasane Sing ungu kae. Putih. putih Iya putih. Oh putih. arep omah Pacapannya dona kan ini. Rusak ya. Ini pacar. lha kuwi piye anu apa jenenge kesat ono apa yo Iya. banyu Satu ini. tapi rasanya kaya klengkeng-klengkeng biasa kuwi Pot ya. cuman kandel Iya sejenisnya kayak narik kalau ini bakasan ini. Ram. Kayak ngene harus kan merambat modelnya tapi kan wae iki ora terlalu akeh tapi lemintu Akhirnya udah maji di saya kene to. Ini kono. Bisa apa? Udah maji. Terus kan dia naik kolong jeruk dulu ya. Kan ini. Sing garingan kae sing nggone Mbak Maji. Kartono. Etan kae ngono kae to? Sing iki. Kulon gubuk iki. Iya. Joko. Wong di Joko. aku dah lancar aku cukup bang tak serang ambil bapak Siap-siap nandur berarti. pokoknya lagi tak sini apa semangat aku iku lah wis Arep nandur apa? alah ya nandur lombok Nanti langsung dilotari ke Mulsang. oh ndi taruh tari wae Kapan lotari? sing ndi yo Lah kayak mana nandur kan dilotarin nih. sing bidingan ka to Nah, lha ke bidingan dadi yo Pak protari iya aku kemeng aku tinggal nutup kayak ngono. serku yo ngono lah tak bakar sing laku nyemprot rambutan giliran arep dibakar tenan Untuk ngidul kabeh kok iki. Ngene gendot ngono. oh iya rono sebenarnya Nah iki lombok kowe. Eh? Lombok Ya iki. Ya tomat telur ngono iki panen. ning kono. Panen bindi. Bangkut itu pun. Sing kulone Pak Sawal. lah tomat urung enak pergerakan regane Nek kok nang Risal tuku 6.000 terus nang bener Risal. Ning Risa. Nah, Nah, yo iso apa ya lek ngono lumayan bisa.
Tapi risale kacang duite rada anu. Iki parane ngomong kok sore iki parane nang kae. Kayak Lewat parane iki. lah aku tak tokne kadang nganti seminggu apa. Dalam nanti tak antar ke rumah. Ngono ngapuse. Parane ngomong Nganti seminggu. nanti sore yo langsung sore parane. Kang Puren itu. Tuh, Kang Puren. Ndi. Wah, ini sur kambil nih. Sopo? Wah, lek boncong iki jan diopen tenan. Teluwaten deh iki. Sopo? Rian iki lho, anu sing nyawah iki. Teluwaten. Dene ora doban lantai pirang-pirang Tak hitung-hitung dek ini main 9 juta. kae ini. Sampeyan kalau tandur yo. Iki tandur manual kah? Manual. Kalau daud barang. Lah. Ewa, Kurang panen nih. Tak hitung. Kuwi lagi tandur sambajak. bajake piro ndek ngijare 3 juta. Lu, Terus tandure pira? wis Berapa? di wong piro ya? Oh, berapa pira? Harian. Kowe masih sisi setengah punjul lah. Wis paling 2000-an lah sak mangane paling. Tandur kan 15 sing tandur kae. Terus daute. Iya. Terus bos modal nyawa beh. Ya resiko modal awalnya ngene iki. Formula to. Mereka do panik tenan ya. Bos, Tapi gue salah kok pinggir kita. Sing tengah ini kan rak kena to. Apa banyu to? Tek mupo. Terus mau dinginan ya, Pak. Lah yo kan ketok tek mupo iki. Kok pinggir lemu tengah kok nyekrik rak kena. Dinginan ya lemu. Bareng aku iki. Nah, wis 3 dino iki. Tak mau 3 dino. Pasah iki. 3 dino iki. Masa Heeh. Ini aku yo 3 dino ora mbok lelep. Yang iki aku mau punang banyu kok sing iki. Dan kok malah wiju sih diinginane diingin Lah sing iki ya seutuh ngono ae, tak banyune langsung kali dia. Weh, kok mampul nek kowe ya. Modele pupuke kemampel to. Iya. Nak agung. Sing ngetar kemampul nek nempel-nempel nang wite. Tapi ora enggak tak banyune kan yo biasane. Ayo, Star. Ya Karim, coba dulu. Nanti yang ngono. Oke bosku, mungkin begitu dulu. Kita mau lanjut kerja lagi. Beginilah kehidupan kita yang ada di Papua Barat, transmigrasi atau merantau bosku. Selalu mengingatkan dimanapun kita berada, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa subscribe, no bos.